iki ono betane sampean. Saya lemu. Mboten beda kae sampean, Kakang. Piye? Sasampunipun sampean jumeneng dados patih wonten ing Kabupaten Bontar, sandang penganggon panjenengan sarwa gumebyar. Wah, wis lumrah mergo kebaen bondo andu. Malah seneng. Jebule. Mesti wae gawe kagete natimu. Damel getapi pun manah kula. Amal doaku teko ning kasuranan mulya. Lah menika ingkang damel kejutipun manah kula. Lah dene panjenengan niku ngilang padya bala 10.000 cacah pun tumuju wonten ing kasuranan mulya. Tertantu wonten kawigati. Ana. Ana wigati. Nek sumrape kakangku Muastuti ya Kanjeng Sunan Muria. Dados magebukan kalian Rama Sunan Muastuti sebab. Iya, mulo sengko kuwi parang dene saiki aku bisa ketemu karo kowe. Ayo aku dereke ketemu kawan Kanjeng Sunan Muria. Oh, ngaten. Nuwun sewu. Mbok menawi kula kepengin mangertosi bilih pikajian panjenengan anggenipun kepengin pinanggil kalian Rama Sunan Muria. Tenanipun wonten kawigatosan menapa to, Kakang? Oh, jejane kowe kepengin ngerti opo? Kabeh anggonku ngirit wadya bolo saka Butar. Aku kepengin ketemu Kumastu. Jejane kepengin njaluk Kambok Royono. Badhe nyuwun Kambok Prarayono. Iya. Sumane Ayu Warayana niku lak sampun dipun garwa kalian Rama Sunan Muria. Aku wis ngerti nek saupama ngelegan aku bareng lamar dene saiki wis duweni bojo ya tak jaluk. Lho, bojo dijaluk. Cocok. Ayo to, nggih. Cocok. Bojo dijaluk. Nek bojo dijaluk. Dijaluk. Nek jalukan dilamar. Jelas. Karo kowe umure piye bojo kok dijaluk ana tetembungan garwa kuwi sigarane nyawa sedumo batok sinyaring bumi. Aku wis ngerti. Lha kok kowe arep jaluk bojone liyan upama kowe ndek bojo tak jaluk ngono piye? Aku iki bojo ce. Aku durung di bojo. Jaluk opo? Aku durung di pojok. Mana yuk kakang ngiri? Biar jebolan. Menawi ngaten kula sampun mangertos. Bilih panjenengan badhe nyuwun kaliyan kesumaning Ayu Warayana. Sampeyan iku kemutan nalikane Rama Sunan Ngerang lan diri Patemboyo. Gegere Kasunanan Ngerang dipun tuwaken kaliyan Kakang Batak Wara. Iya, mriku marang sinten kewala ingkang saged mundhuraken kaliyan kesumaning Ayu Warayana badhe dipun gandhang kalih cacahipun. Iya. Wadah kali isi kangge to. Lho, kok wadah karo isi ya apa? Tegese wadah kuwi kawujudan bumi. Ha. Kawujudan isi kuwi kawujudane nggih. Menikah kesumaning Ayu Warayana. Nah, iya. Sampean milih. Kang saged mundhuraken menika mboten sanes panjenengan. Sing ora kebaen pangerten iki Kanjeng Sunan Ngerang. Lho, kok sampean ngumpetake Rama Sunan Ngerang iki pun? Rika semono kang Mbok Rono iki sing bisa mumpuni iki wong loro. Gopo karo pendiri. Nek pancen ganjaran iki loro cacahe. Sing siji kudune putri, sing siji kudune bumi. Lho. Lah kowe kok kon milih salah siji jare kok mbok jaluk kabeh. Mula sangka kuwi tak anggap Panjeneng Sunan Ngerang iki ora kebaen pangerten. Ngono ya. Piye cepule? Ampun panjenengan. Bacotaken.
awet pun dasak mangke kesumaling ayu Roro Yono meniko nembegar beni sampun sangang mulai kunjol telung telung dinten perkara iki sing tak butuhno iki ora kowe sing tak butuhno iki Kanjeng Sunan Muria kasugengane kesumaling ayu Roro Yono dipun pasahaken dhateng kula masalah kowe nek aku bacot kepengin ketemu Kanjeng Sunan tak balekake bali karo aku kowe Oh,
Oh.
Thank you.
sopan ya. Yeah.
sing aku ning. Hei. Piye? Asem ge kowe. Ana apa? Lho kancaku kok kemiling ngalur malah sirae. Nek tak kepiling apa apa? Berani. Kowe berani. Ayo tenang, ayo. Asem. Aja karo aku. Lho ora yu. Kok dhewe omong. Oh!
Cekal nopo. Oh weh. Weh timbor dewe. Iso. Mbah. Jane-jane kowe. Iya. Pasti mbok cekal. Ora. Lah wis ati mbok. Aku ngerti pene mlaku. Yo. Meripat kowe sampe kedet tak pengi. Terus apa kowe kedet sik tak meripat ora. Oke. Kowe jangan diwoce. Bapak, itu siapa sih?
Bek. Jaluk mangan. Bek. Rambanan. Godhong lading, godhong lading. Bu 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 bu. Godhong gedang, godhong gedang. Apa cah? Sego rawon, iwak wedhus, koe gelem. Sidik-sidik, adik ngono iku. Lho ketumok piye?
Iya jeneng ini ini nyawang ini karete nganggo pora nyangklang. Iya aku lah ya gumun no. Kowe pendengar adik kumun kalpe sandal capit meli. Aku ini carane piye? Kowe ora ngerti? Ora. Oh, bener kene didel kowe. Aku duweku didel tok. Carane piye karo? Ya ora. Carane piye? Kowe kepengin ora? Ora. Loh. Kok takok? Ya kepengin ae carane. Dul. Kowe pelantangan model ngene iki. Ya. Nganggo kudu wong loro. Carane sik wong loro iku ana sing nyekeli, ya ana sing geret. Lah sing nyekeli, kowe sing geret aku. Siap, siap. Oke. Okay. Oke. Okay. Yes. Yes. Kakem meming lho. Lanang gawe jauh yo. Wong tak dili yo. Dua jenggot lanang berarti. Kurang-kurang kok cuci jenggot. Apa opo kowe? Aku kepengin rong lanang kawedok. Kepengin lagi didelok nganggo dicemeki orang iki kowe. Iya. Hei, aja saru. Lah padha ta ora ngono. Oh, ayo gagah. Cepat kok melayu wedhuse. Ayo. Iya. Iya nang mateni wong dhewe. Piye iki? Nek lho, madhepe iku ke sing kleru kok nyalahno. Iki ruangku piye? Kowe. Oh, saya yang lupa. Dul, apa? Lho wedhusku iki lho. Ini isane ndang bledos dong. Di pelenteng apa nih? Biasa nih, tengah bokong ngono bulu. Di pelenteng ilite. Apa? Ilite wadul. Ilite? Iya. Peluru ini saya ambil belas gambar. Ibu agak bedil kamu. Ayo, kakek. Dul! Hei! Ini takon ini bulat. Takon biye. Wadosku naik bedotok di pelenteng apa? Ya apa sih? Di pelenteng ndase. Ndase wedhus. Oh, ndase, ndase. Ayo. Tak kali sing bako dul. Iya ya ngetoka tako ae. Tak hitungane. Nek aja ping 100 lho. Ora. Nek ping 100 aku medhun mulai aku. Tenanan dul. Yo. Lah kok melenteng kali-kalian siram kowe kali-kalian siram marahi aku tak gede dua kali ini tak gawa no peluru lo kena waduh kita mau tiar mati ngawang ewe mati ngawang ke mati bako anang iya. Kali sandal kok mati kok medet men iki.
Ringo. Sadari arep aku mulai kemburan. Lho kok mbok gowo mulai? Aku jaki. Apa mbok apano? Tak undangi sandang. Ben beto to. Ben mati ayo. Walah kuwi tinggal wae. Iya. Hei, mereka mendung. Poe jereh wati ketih ya, hei. Ayo, ijen pojo ijen. Kelo, tombak tembang musoi. Ojo sesingitane papan gunung, hei. Aku apa dicak foto apa disawer no? No aku apa dicak foto apa disawer no? Iya piye? Ayo. Foto gratis cuman 1000 rupiah buat kenang-kenangan. Eh oh, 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 eh o
Sugeng dalu nggih, Mbak, Pak, Bu, adik-adik. Niki kula jenenge Karmin. Niki adik kula Karno. Niki wau gugup gaking pentas Jakarta tumuju ngriki. Monggo-monggo sing ajeng joget kalih kula, sing ajeng foto kalih kula gratis. 1000-2000 yo ora apa-apa. aku isin aku Bu, Pak, niki gambare nggih, niki pentase Mustika Budaya saking Blora yang dipimpin kalih Bapak Pandi. Niki kula anak lanang sing nomor 5, niki anak adik kula sing nomor 7 sing nomor 6 urung lahir. Nah, apa ini? Ini gak kayak di bengi ya, nah. Apa? Di bengi ya, saya urung ewu di sawer apes, nah. Di wasare wangi gulung gemak. Pripun iki mboten enten sing ajeng foto. Wong kowe jane ape disawer karo sing digawe gugup lem nerak-nerak tamu kokno. Iya piye? Jajal kowe nek wani nyedak karo sing duwe gawe we, aja meneh kok 1000-2000, 10000 lho kowe mesti dikeki nggo tuku permen. Aduh nanggone no. Lah kae kono lor kae. Eh wani goleki ora kowe. Sampai kowe ya. Pak Bu, sing digawe ning ndi Pak Bu? Lho kalau diawe-awe kowe lho kandhane anger gelem ora wis awer. Ayo lho. Ayo salim karo sing digawe, ayo njaluk pangestu karo sing digawe. Ditungakno bareng-bareng muga-muga lek duwe gawe diparingi selamat wilujeng ora manggil alangan satunggal apa-apa. Kek mbalek basa leno bodote golek saweran. Lho, iki sida marane sing digawe apa ora? Maraya adu kok. Aku jane wis kesel sing arek-arek kene iki. Es. Dumateng sedaya pamirsa. Sik. Menawi badhe ngersakaken hiburan rakyat, hiburan sing meriah meriah geniki Mustika Budaya saking tempuran Blora saiki goyang pinggul teng mriki benjing pindah wonten ing Palkerep. Wis telung sasi niate jeblok budunge ra leren. Mboten usah bingung-bingung Pak Bu. Teng mriki sampun wonten nomor HP-ne Bapak Pandi. Sing nomere 081-326-433-339 Pak, monggo. Iki ya nomor WA Tara men. Mbah. Ketoke bose ora mudeng WA. Mula aja nganti sasa susur. Jarene ngebel ngakune Bapak Pandi jebule ora Bapak Pandi tiwas kelangan pander. Mula nggih niki nomere sing asli. Ampun ngantos lali. Niki nomor sing asli dadi nek mboten nomor niki niku mboten Bapak Pandi, mboten ketua tempuran Blora Mustika Budaya. Omong terus kok gandenge kaya ana sing kaya saweran rene. Kato. Ora kena nggo mbok tuku bensin. Wis no. Iki hiburane seakeh, tontonane seakeh, guri iki malah soyapik. Mulono, ayo ngeranti.
biduan-biduane penyanyi-penyanyine Mustika Budaya wis ora ana sing nyanyar. Ayo min. Ha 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 ha!